Padha-padha ditek ini kan awake Aku tak padha. pengen ngerti sliramu ki polahmu ki kepiye. Ayo, Monggo Pak Bu ingkang ngersani kula dijamin saestu. Ya, ora apa-apa ya. Sampur salajengipun katur panjenenganipun Pak Katemin utawi Pak Gareng monggo. Pak Carik monggo Pak Bilih Kersa lan rencang sanesipun. Pak Supri monggo Pak Bilih Kersa.